Bella mau jare gudang seng. Nek Mbak Inar pi dalem pundi? Kok iso gudang kapuk? Ngendi? Inar pi dalem pundi? Ya gudang kapuk jarene kono mau. Kok ya jero ngalen wae iki kok ora duwe pendirian. Gudang kapuk ngetan terus ngidul. Ngetan. Terus ngidul lah ngetane iki tekan ngendi? Ngetane teko Bangju. Bangju ngendi kuwi? Kono kae. Dangkrang. Dangkrang. Wong mangsaku kok ora jujur samar digruduk kok piye? Iya. Pasnya di mana itu? Ala ki moso to etok-etok. Maksudku ngene, maksudku ki aku takok pura-pura ngene iki karo ben para tamu ki saged pirsa kono ngono. Ngendi pase? Mboten tahu pas lho. Oh lah iki angel. Umur pira to?
Umure wong apa ya sing ngerti. Lah iya maksud saiki lho saiki. Sakniki. Heeh saiki. Ya udah karo 75. Ya ora karo rasa diudani. Wong ditokoke bener becik kok mas aku diseleweke. Iya. Lah mulai ya ora tau pas. Iya. Ya kuwi mau. Sok terapi ya. Iya. Tapi otak. Ben iso pas. Monggo pun lajeng nih. Lajeng singa perot. Kok singa perak? Lah apa iki? Singa Barong. singa barong. Aku ndireyok lho, aja ngono kuwi lho. Oh, Wah, aku ndireyok. Lho aku ndireyok ku tak jenenge apik lho. lelah ya bentuke ya kaya reyok. Singa Sanggomo. Wih, Apik to kuwi. singa kuwi ya singa sanggomane. Singa mak Sardula ta macan ki. Lah Nek iya. singa apa ya Ya singa? singa, iya. Lah sing sanggomane Mbah kuwi kok mbahku kok. Aku ora ngerti. turun temurun. Turun temurun. Oh, Singa Sanggomo. Singa Tirta mangsa jalma apa wos pinesti wak mami wos pinesti wak mami lapu ragane ngeson rama sadeng ao yen para boyo reno dasar gegilan nini ulu dadali harami apa maka Harimano karasa renyuang widi mong taberi riri lanas titi iku margane ngeson Rama Norasume Pangeran paringmu Anto daya ya muruhing rasa rasa mulya tan kademong kare karasoli laleko masuk kok ing driyatan masa walong tenan rasa semangat
Cahya kateri teri teri wos nyawit cici